Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min khawasiyah setengah saya khasiate surat Yasin mane anaman sak temene wong. Karena ka ono man asirana den tahan. Amadyunan utawa sugih utang. Ayo ditahan kaya Bupati Madura, Ketua DPR Madura. Utawa sampean sugih utang gak iso nyaur. Khaifan tawadi, ketakutan yang luar biasa gara-gara kesalahan. Wa qara'aha lan maca mandha ing surat Yasin salah samarotin telung ambalan. Infak kamu kok bakal lepas soman. Wes iki sampai nek kamu kena perkara sing luar biasa bahkan sampai ditahan. Sama maca surat Yasin ping 3 dengan tujuan iki temen likul limri anak likul limri imana dicekel lho kabeh apa jare niate niat apa ya niate bebas perkara mek ping 3 surat Yasin gak suwe dengan satu tujuan wa aminala aman man wa kondolan bisa nyauri man dainau ing utange man sing utang-utange akeh yo maca surat Yasin niate njaluk dhuwit ge nyaur utang ping 3 gak akeh waktu bebas yang penting mantepe upamane kok urusane sodok gede lain lagi tambahi wakari kalanu kaya mengkono-mengkono ndi amina makondo fi jami'il muhimmat endam sekabeng barang-barang kang penting takrok maca surah ing surat Yasin sampai amaroten 7 ambalan. Nek urusane penting nemen tambahin 4 kali 7 sama maca surat Yasin ping 7 dengan satu tujuan. Tujuan apa? Gak usah kondo-kondo, ndak konangan konco. Tapi yang ngono mari maca surat Yasin no dungane apa watakrok lan maca surah doa iki la donga sampai amaratin 7 ambalan dungane iki diwaca ping 7 ba'dal maratil ula sausi ambalan kang kawitan wakul 5 rotin ba'dal maratil ula. Jadi sing ambalan kawitan tok diwaca ping 7. Tapi ini ambalan kedua ketiga wataku wakul maroh kasaben ambalan takulu ngucap sira saben-saben ambalan kedua ketiga keempat ndongane ndonga iki. Tapi ndongane cukup pisan gak usah ping 7. Apa ndongane? Ayatuhal jamaah al-musahharun al-muti'un di hadis surah iki anu lagi donga manggil khadam lho jadi kudu musabno konsentrasi biasanya nek maca diobongi apa sing gandane wangi termasuk menyan Arab panggonane khusus kalau iki urusan donga kosam donga ngongkon khadam. Nek cara Jawa aku njaluk penggaweanmu. Sapa kono? Ayatul jamaah eling-eling golongane para khadam-khadam. Khadam ana malaikat ana jin al-musahharun kang den tundukno kabeh. Al-mutiun kang para manut-manut kabeh di hadis surah mari kira surat. Jadi surat Yasin nalikane diwaca teko cangkem sampean ngetokno sel-sel hidup hawa-hawa urip menguap nut sampean muni ayatul jam ngumpul replek nek sampean mantep sampai iso menjilma katok moto kaya malaikat sing surbanan putih jubahan putih nek mantep katok olet langsung lap waktu sampean maca ayatul jamaah
eling-eling para malaikat sing ditugasno Gusti Allah dadi khadame surat Yasin dirubah cara Jawa iso ta. Iku terus sampean kongkon. Padha karo anyep lho. Sing dibekokno dadi es. Malaikat kaya anyep dibekokno dadi es iku dadi khadam. Kabeh mau bihake ambiya ila kelawan hake nabi ning Allah Ta'ala wa aulia ilan para wali ning Allah. Wa bihaqi khaliqikum lan hake zat kang dadekno sira kabeh. Ij'alu padha dadekno sira kabeh kalimati ing kata-kataku sahariatan ing lumaku wa qauli lan pengucapku masmu aning den rungu makbulan tur den tampa wakfuni muhimmati nyukupono sirani ing ingsun muhimmati ing kepentingan-kepentinganku wa amiduni lan nulungono sira kabeh ing ingsun wa inuni lan nulungono sira kabeh ing ingsun fil umur ing dalam pira-pira perkara kuliah sekabeh umur al kuliah kang sekabehane wal juzial bagian-bagiane bihaqi kelawan hake innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Saat temen kitab iku sanga Nabi Sulaiman wa innahu saat temen kitab iku bismillahirrahmanirrahim. Aluha al ajal asa amanane padha cepet aluha maknane cepet al ajal ya cepet asa iki cepetan itu carane sampean iso mbekokno khadame surat Yasin sampai menjelma dadi malaikat terus sampean ngongkon iku iso nek nemen sampai iso katok moto nek gak nemen swara tok. Wes sing wedi ya nek kawan ngono wes berarti teko wedi mlayu ngono ae. Iku mesti mari iso dadi edanan ana. Dadi sing garai edanan mbok kudu kok dungane wedi kaya stres. Ana 5 dina kepungkur bocah. Sekitar ke umur bangsa itu likuran pelong tak takoni alah iya lampane nek kira-kira wedina no jerek macem-macem nek wiritan jero omah bae sing garai strese dudu dongone wedina jemane karek opare dongo pacar ilang wis stres kok aneh-aneh bae ditane wedok-wedok iku aja kok teori tok praktek ngerti praktekno. Adabu tilawatil Qur'ani utawi iki kunrangno pira-pira tata kramane maca Qur'an. Pira-pira tata kramane maca Qur'an. Maca Qur'an termasuk ibadah sing paling mulya kanggo kekayaan kita kabeh besok ana swarga. Maca Qur'an ganjarane gak kena ditotal saking akeh. Kesempatan maca Quran paling akeh waktu mondok kaya aku zaman biyen sik nok pondok. Kesempatan lho timbangane turu timbangane nglamun luwih apik maca Quran. Qadim tanallah ala ibadi binabihil mursal qad imtanna teman-teman paring kanugrah cara Jawa sih ya paring kanugrah ya peparing sing paling mulya ibarane kanugrah sapa Allah Gusti Allah paring kanugrah ala ibadi yang atase pira-pira kawulane Allah sampean kabeh iki Gusti Allah ngelingno ngandani para menungso mulai Nabi Adam sampai dina kiamat
ngelingno ngandani binabi lantaran nabine Allah. Gusti Allah ngutus nabi-nabine sing jumlahe 124.000 nabi. Al mursal kang den utus ring alam donya. Ana nabi, ana rasul, ana nabi tok. Tapi ana nabi lan rasul, kaya Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Gusti Allah paring pituduh ring para menungso lantaran para nabi-nabi sing ditugasno. Nabi-nabi nggawa apa? Wa kitabilan kitab ing Allah. Nabi-nabi nggawa kitab-kitab kabeh. Nabi Muhammad kitab Al-Qur'an. Kitab Quran kene bendina ndelokno internet iku nang negara Cina. Saiki iku lho shootingan zaman-zaman kuno iku sek tinggalan-tinggalane ono. Pendapatku sing di-shooting iku ya nabi-nabi biyen, nabi paling akeh nang negara Cina lho, Cina. Sampai Kanjeng Nabi ngendika utlubil ilma walau bisin niku Cina, kok penduduk lawas. Nabine sapa gak jelas. Tapi sausé Nabi Muhammad kabeh tutup. Karek sitok Nabi Muhammad mbek ngenteni dina kiamat. Tapi nabi ku akeh. Nek Jawa apa ana nabi mungkin ana. Sapa kirangan? Ana Jawa gak ana sing nerangno kitab Qur'ane. Tapi kok Jawa penduduk akeh, lan sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad penduduk gak karuan akeh. Mungkin ana nabine. Nah ikulah gak usah ndoleki aja nek ngarang-ngarang kaya aliran keras. Gusti Allah nurunan apa kitab-kitab wa kita ala ibadihi binawi wa kitabi al munazzal kang den turunaken. Kitab sing diturunno ana ing bumi melalui malaikat Jibril. Malaikat Jibril ngandani para nabi-nabi supaya nyeritani menungso. Alladzi la ya'tihil batilu mim baini yadayhi. Alladzi la ya'ti kang ora nekani hi ing kitab, ora nekani hi ing kitab al-batilu apa kesalahan-kesalahan. Kitab-kitab sing didono Gusti Allah ing alam donya melalui para nabi-nabi gak ana sing salah. Tapi kena apa kitab kok liyane Quran kok lho kok dilarang dikrubah-rubah. Nek asline teko Nabi Musa, Nabi Isa iku sing asli bener, tapi sayang saya kitab agama Hindu sampai ketua Hindu sa Indonesia iku lho rembukan be aku Pak Gopur temen demi Allah teko ring pondok biyen sono 10 tahun yang lalu. Napa niki kitab Hindu sing asli? Jare kitab asli ku nang nggone Gunung Bromo. Cah bareng tak buka nudono bodone. Lah koyo mau cerita-ceritane Wali Songo, ana nek kono iki apa-apanan kok kitab Hindu ceritane Wali Songo ceritane apa gak bukan iki. Iki karangane wali-waline Gusti Allah biyen sing nok Jawa sing merubah asale Hindu Buddha dadi Islam tanpa geger gendroyo ya kitab iki iku gak jare wong jak langsung iku ketuane Hindu nang rembukan wae aku apa niki kitab Hindu sing asli dudu iku wis kitab karangan anyar-anyar padha kitab sing tak waca ngene iki lho wis karangan anyar kitab sing diulangno sampean apa iku akeh-akeh rata terus karangan anyar iku lho. Karangane sapa? Karangane para ulama-ulama dasare Quran, hadis, kitab Sulam, kitab Sapinah, Fathul Mu'in dan lain sebagainya. Tapi Islam kitab sing asli Quran gak kena dirubah, sak huruf dirubah konangan. Ayo sanjan caca nek sampean bapak sama nulis bismillah kok diganti tismillah lho kok titik lho iki keliru Pak. Titik enak ngisor soret ganti pi. Kayak sampean iso nyalano bapak sampean nulis bismillah ditulis tismillah. Maka titike salah. Apa maneh lho? Pak Yai. Mimba ini adai songo ngersaning Allah. Kitab kabeh mau
teko ngersane Gusti Allah. Wala min khalfihi hatta tasa'alal iftikar. Wala min khalq dititik tambah sitok ya. Wala min khalqihi nekop ya. Ora sanga makhluke Gusti Allah. Kitab-kitab kabeh dudu teko menungso sing ngarang bukan ya. Kitabe para nabi-nabi iku teko ngersane Gusti Allah mimbaini yadai wala min khalqihi. Duduk gaweane menungso seje mbek kitab-kitab sing karangan saiki wae sing karangane menungso. Sampai pondok dhewe ngarang tapi isine ya Quran hadis dicampur dawe ulama. Hatta tasa'a ala ahli iftikar tariqul i'tibar. Hatta ittasa'a sehingga gawe kajembaran. Jembar iku ombo. Sehingga ittasa'a gawe kajembaran alal ahlil iftikar ing atase wong kang ahli pikir-pikir ing atase wong kang ahli pikir, ahli cara Jawa ya, ahli pikir ya cara Jawa, ahlu iftikar cara Jawa karo cara Arab dadi cara Jawa, pikir-pikir nggunakno utek mikir-mikir, ahline wong pikir-pikir. Tariqul i'tibar apa sing jembar mau apa tariqul i'tibar cara-carane ngalap tepo telodo. Ngalap tepo telodo ku niru ya. Rong iku nglakoni ngono ditiru karo ngalap tepo telodo. Ya kaya nek ngene-kene nek pondok iku akeh barang-barang sing bapak mbok samane rene ngalap tepo telodo niru cara saiki. Dasare apa? Dasare kitab yang Gusti Allah, kitab Quran. Quran cek jelas dijelentrang liwat hadis. Hadis itu dawuhe Kanjeng Nabi. Quran dawuhe Gusti Allah. Bima fihi bima kelawan keterangan-keterangan maknane macam-macam lho. Keterangan-keterangan fihi kang dalam kitabi. Ing dalam kitabi ya kitab Quran barang sak piturute minal qasosi sanga pira-pira cerita-cerita sanga pira-pira cerita-cerita wal akhbar maknane padha ya akhbar mek qasas lan cerita-cerita nek ana padha nek wawune tak jenenge tafsir padha maknane. Pirang-pirang cerita-cerita lho no Al-Qur'an niku. Kanggo apa? Kanggo pedoman kita kabeh untuk studi banding. Biyen ceritane Raja Pir'aun niku ngono ya sekti mandraguna nyatane kelem segara hab-hab mati. Ceritane sing jar pendeta Durna wong paling pinter gak karono India gulung tikar gara-gara kepengin kekuasaan pendeta Durna. Mati diketok-ketok. Ana maneh sing nemen gane Prabu Dasamuka. Wah iso nyepo dadi gunung dadi apa buyar. Lho gara-gara apa? Mentang-mentang nantang Gusti Allah. Patene wek petugase Gusti Allah. Wattadhabi sulukul wattadhalan jelas bihi lantaran dirujukno dhuwur peo cah cek kabeh cek penak yo bihi lantaran Al-Qur'an cek jelas Quran mek kitabi maknane padha lho bihi lantaran Al-Qur'an apa sulukul minhaj apa nglakoni dalan-dalan al-qawim kang jejeg kang jujur ya kena lantaran Al-Qur'an sing didono Gusti Allah alam donya kita malah ngerti iki tepak iki salah iki tepak. Lah tugas sampean kabeh kudu iso ngartekno Al-Qur'an wajib iso samenawas kadhe gak iso tapi sapa maneh taca sing dijagakno nafsiri Quran hadis nek gak sampean kabeh iki sing ngaji nang pondok kaya ngene iki sekolah nang Surabaya SD SMP SMA Surabaya aja mundak keliru sedaya.
Sampun diulangi no diniyah iku ya cara-carane nafsiri Quran hadis, maknani Quran hadis. Dihafalno, dipelajari sampai oleh S2 lulusan pondok engko lak lho iya dadakan malah sampe iso ngaji. Aku biyen kaya sampe lho cah gak iso ngaji, senengane bal-balan wekene awit cilik. Lho, mungsuhan bal-balan lho saiki nyatane iso ngaji. Mulangi bocah pirang ewu sampeyan akeh. Sampeyan yo ngono besok. Sing pinter besok cek iso ngulangi agama sampai sukses besok ana swarga. Lah ngono ta cah gampangane. Fawa adya fawa tae Quran ngono ya, utahe Quran iku adya perkara kang madangi. Cara saiki lampu srengenge donya iso padhang mergo srengenge, masjid iso padhang mergo ana lampu, sama iso bener mergo ana Al-Qur'an sing madangi. Wanur lan nyinari padha wae cah sakjane dia mbek nur maknane padha, sinar-sinar. Ya sinar pepadang koyo ngene iki lho. Mulai ngerti gak karu-karuan mergo Al-Qur'an iku sindiran lho ya. Dia nur iku bukan kok madangi kaya lampu, bukan. Madangi ati liwat akal sampean dikandani Al-Qur'an malah iso ngandani sikile aja nyadukan, ngandani tangane aja nyolongan, sing pake ngandani cangkeme aja cerewet gak karuan, sing ngandani akal iso pinter nek gelem ngaji kaya sampean ngene iki, gelem mondok. Wa bihi an-najatu minal ghurur, wa bilan lantaran Al-Qur'an, lan iku lantaran Al-Qur'an ya an-najatu ta selamat, sampeyan iso selamat minal ghururi sanga kebucuk dibujuki setan, bujuki apa iso selamat lantaran dalile Quran. Wis aja manut liya-liya, Quran ge pedoman, malah ngerti iki salah cah. Jarene Al-Qur'an ngene kok. Jarine ngono. Saman iso gak kebujuk gara-gara belajar Al-Qur'an. Tadi butuh belajar maca huruf tok lho cah. Maca poe maknani, ngarteni kaya sampean ngene iki. Nek isone maca tok ya gak ngerti cara Jawane cah. Ya kebangetan. Nah panggonane ngerti cara Jawane Quran nok pondok kaya ngene iki. Masuk pondok Sunan Derajat. Wa fihi syifaa'un lima fi sudur, wa filan iku ing dalam Al-Qur'an. Lan iku ing dalam Al-Qur'an syifaa'un utai obat, tombo ya obat. Lima fi sudur. Manu murad ya. Lima maring kesalahan-kesalahan ngene ya. Fi sudur kang ing dalam pira-pira ati. Fisudur yang dalam pira-pira ati, sadur maknane dodo ya. Pira-pira dodo gak mungkin ana jroning dodo napa ana ati. Ana jroning ati ana menungso. Kena uga maknane apa akal. Fisudur ana jroning otak. Akal iso pinter mergo dikandani Al-Qur'an. Akal iso ngandani menungso sing ana jroning ati. Sing ngandani sapa? Al-Qur'an. Al-Qur'an karek maca, babu tak bulan baleni ojo pisan-pisan sampe cah lulusan pondok S1 nang gak iso maknani Al-Qur'an, awas kualat sampean. S2 kudu iso ngarteni Al-Qur'an. Dipelajari pelan-pelan nok pondok kaya ngene iki lho. Lho kaya apa? Lak penak ta gak iso takon koncone, aja ngenteni Pak Guru kesuwen. Sing pinter ya kudu ngandani sing bodho. Iku tata kramane ngono lho wedok-wedok, sing kancane sing salah bodho diulangi. Sing gak ngenteni diulangi Pak Guru kesuwen, tak ulang pendak Jumat niki. Pendak esuk kesuwen. Kadek ben esuk sing oleh ngaji kene mek sing wis S1, S2. Nek gak lilin gak oleh. Kowe sampean. S apa sampeyan? Terus no.
man tamassaka bi man utai sapane wong tamassaka iku cekelan sapa man, cekelan padha mek tangan tapi cekelan sindiran aja bi kelawan Al-Qur'an, wong sing cekelan Al-Qur'an, wong sing nggunakno Al-Qur'an sebagai dasar-dasar fakot hudia, fakot mongko teman-teman hudia oleh pituduh sapa man, hudia oleh pituduh sapa man sapane wong sing cekelan Al-Qur'an temen bakal oleh pituduh. Tapi yang ngono mau cekelan tok Qur'ane dicekeli ono wae. Maksudnya cekelan Al-Qur'an iku iso maca, iso maknani, iso ngartekno, bukan Qur'an dicekeli ae. Sapa kucing ya iso nyekel Al-Qur'an. Belajar Qur'an cek oleh pituduh, cek iso selamat donya akhirate. Nek wis oleh pituduh teko Al-Qur'an, wa manutae sapane wong amilai ku nglakoni man. Nglakoni man biha kelawan pituduh lho ya, cek ada hudia iku ail hidayah. Nek cara Arabe huda hidayah. Hidayah cara Jawane pituduh, biha kelawan hidayah kenek atau pituduh ya kenek. Fakot faza mongko teman-teman bejo sapa man. Lho wong sing oleh pituduh teko Al-Qur'an mergo kaya sampeyan latihan matman apa maca, latihan maknani sampe latihan ngartekno terus engko dipraktekno bejo sampeyan. Sapa sing bejo? Sing sekolah nang Surabaya, Jakarta bukan. Ya sing mondok kaya sampeyan ngene iki. Mosok sakmene akeh tak ulangi langsung carane maknani Al-Qur'an. Nok pondok diulangi ilmu sorob, carane maca Al-Qur'an, ilmu nahwu carane lho nata huruf-huruf Al-Qur'an penak. Tapi yang paling penting sampeyan kudu iso ngarteni Al-Qur'an. Nek pinter silakan ngarang buku. Monggo, tapi pinter dhisik lho ya. Bodoh kok ngarang buku tambah kesasar kabeh. Oh, gak iso nyupir kok nyupir nabrak-nabrak. Gak karu-karuan. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala ngendika, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Inna sak temene ingsun Allah, sak temene ingsun Allah ku nazzalna iku nurunaken sapa ingsun Allah, nurunaken sapa ingsun Allah azikra. Lah iki azikra iku maksudnya apa cah? Ya Al-Qur'an. Makna asli azikra pitutur-pitutur, maksudnya azikra Al-Qur'an. Aku ngedono Al-Qur'an sebagai pitutur. Wa innalan sak temene ingsun Allah lahu maring Al-Qur'an, maring zikir ya Al-Qur'an. La hafizun yektene jogo temenan. Gusti Allah sing ngendika Quran tak jogo. Quran sak donya iki padha. Bae take beda ana sing beda. Kitab liya aduh gak karu-karuan, kitab asline be wis gak nemokno ya karek gak ngaku apal. Wong Hindu Kristen kitab aslimu kaya apa gak jelas. Nek Quran dirubah sak huruf konangan dijogo Gusti Allah sak donya. Lho ngene kok ana wong gak gelem belajar Al-Qur'an, bodoh banget. Kowe nanti pelajari cara maknani yo kaya ngene iki engko cara ngarteni. Wa min asbabi hifdzihi fil qulub wal masakhif, lan iku setengah saking pira-pira sebabe. Wa min lan iku setengah saking asbabin pira-pira sebabe hifdzi jaga Quran. Jaga Quran ya kenek, ngapalno Quran ya kenek. Fil qulub ing dalam pira-pira ati, nek kene masane akal ya. Nek apal Quran akal bukan ati. Carane kaya apa supaya Quran iso lho dijaga nang jero akal sampean. Nang jero utek sampean ana akal, carane apal Al-Qur'an. Wal masakhif lan pira-pira masakhif iku padha bae marek Quran mau.
wal masahif lan pira-pira kitab-kitab ngono ya, mushaf itu kitab ya, kitab Quran asline. Kitab-kitab lho iso dijogo nok jerone akal sampai iso pinter terus-terusan sampai tuwa. Carane kaya apa? Istidamatu tilawatihi utawi netepi, istidamatu utawi netepi tilawati maca Al-Qur'an. Cek Quran saya tetep apal nang jero akal sampean. Sak maknane sak artine. Carane kaya apa? Carane aja leren-leren maca Quran. Setengah diapalno ya, gak usah karek ditodong ya, timbangane nganggur. Mari maghrib sampai isya wis tengok-tengok bae ngapalno Quran. Oleh saitik aku biyen setengah apal ya. Tapi saiki akeh sing lali, karek kulo tok sing apal. Mbak Ina apa Ina? Sebabnya apa cah kok akeh sing lali, kakean penggawean. Rina wengi ngurusi pendidikan, nata pondoke, tuku tanahe, tuku kumbunge, tuku wedine. Sak carane ndolek duwike sampe ring luar negeri, dadi sampe Quran sing biyen setengah apal lali. Aku biyen ngaji Ihya nang nggone Kediri. Kapan kiaiku Yai Juwaini ku seleren, aku tengok-tengok langsung ngapal Quran. Sampai setengah apal. Tapi sing penting sampean ojo kok ngapal Qur'ane tapi ngerti artine Al-Qur'an, iso maknane Al-Qur'an. Cek cara Jawane Al-Qur'an iku ngono dadan. Ane apal Qur'an mek weng gak dadi ki apa? Ganjaran dudu tujuan ja. Tujuane kaya apa? Supaya sampeyan cek iso nglakoni kaapian liwat Al-Qur'an. Wal muwadzab ala netepi ala diral al wal muwadzab ala netepi ala dirasati ing atase belajar Al-Qur'an. Rujune Qur'an kabeh bae hune iku. Ala dira ngatasi ndres belajar Al-Qur'an. Aja leren-leren belajar Al-Qur'an. Iki termasuk lho ja. Kowe Qur'an sak artine ngono. Inna nahnu nazzal Qur'an. Lah iso netepi belajar Al-Qur'an ya ana pondok ya. Nah, itu bodoh banget nek ana wong Lamongan, anak sekolah ana Surabaya, ana Jakarta, tingkat SMP negeri ana Surabaya, SMP negeri Jakarta goblok Lamongan. Nek anak sekolah SMP, SMA di pondokno bae, cek diulang carane maknani Quran. Surabaya pacaran. Nah iya taga akeh sak Surabaya iki pirang-pirang anake polisi sing akeh iki. Wes saiki Surabaya sadar cah anake do dipondokno. Begitulah gampangane. Ma'al qiyami satane netepi. Qiyam maknane pirang-pirang cah, qiyam maknane ngadeg tapi netepi nek ngene. Sampeyan kudu iso kira-kira pantes apa ya qiyam netepi biadabi kelan tata kramane Al-Qur'an. Sampeyan nalikane belajar Al-Qur'an tata kramane ditata gek nggawa Qur'ane bae sing tata krama dicekel tetep templekno dodo aja dicanggeng kaya nggawa keranjang petis ngono aja ditempel dimulyakno. Senajan iku hanya tulisan Al-Qur'an dimulyakno ma'al qiyam bi adabihi wa syurutilan pira-pira syarat-syarate Al-Qur'an. Syaratnya kaya apa macem-macem ditata sing apik, ndelehi delen ndi aja delon nang isore bak kursi aja cah. Wal muhafadzah lan jaga alama ing atase keterangan-keterangan. Alama ing atase keterangan-keterangan fi kain dalam Al-Qur'an. Keterangan-keterangan sing ana jero Al-Qur'an minal a'mal sanga kelakuan-kelakuan al-batinah kang jeroan. Batinah iku rohani cara saiki ya, kelakuan-kelakuan rohani. Rohani sapa? Menungso lan akal jenenge rohani. Kelakuan-kelakuan sing kudu dilakoni
dening menungso, dening akale menungso, kelakuan-kelakuan sing samar kabeh diceritakno dalam Al-Qur'an. Sampeyan ku bagian nerangno wal adab lan tata krama al-zahira kang zahir iku jasmani, batinah rohani. Tata krama zahira, tata kramane jasmani, carane kaya apa nek mlaku nek ngarepe Pak Guru ndiluk. Kaya apa carane iku tata krama zahira. Bahkan sampai kelambi ditata nek ngaji pantese kelambine kaya ngene iki. Ngene bal-balan ya katokan cekak gak apa-apa, ngaji katokan cekak ono ae. Bal-balan gak apa-apa. Dadi tata krama ngene ditata. Nek iso nek ngaji ngene nggo kethu nek wong Jawa lho ketunan pantes ya. Gundulan ya oleh, tapi kok gak pantes kaya ape bal-balan wae gundulan. Nah tata krama ngono kabeh iki ditata nggo sampean doleki teko Al-Qur'an. Diwolak-walik ditata, engko nek pinter cah ya sampeyan kudu iso nata hukum-hukum agama teko Al-Qur'an. Pedomane siji desa siji cara. Gak padha lho. Hukum nok Bojonegoro karo nok Lamongan. Nok Bojonegoro nandur mbako, Lamongan nandur jagung gak padha. Tata kramane nandur mbako gak padha mbek tata krama nandur jagung. Mbako gak oleh udan. Nek ana udan mati mbakone. Jagung kudu udan, karena udan mati. Nek nandur mbako ana udan mati, nek nandur jagung gak ana udan mati. Iku gak nandur wis gak padha. Lah ngene iki sing tugas nggo sampean. Pakaiane bocah lanang gak padha pakaiane bocah wedok. Tacarane kaya apa? Wis diolak-walik lho Cah, sampai besok nata desa. Siji desa siji cara, apike kaya apa. Tugas sampean bakal nata. Sapa maneh Cah sing nata gak sampean? Mau dicalokno dadi kiai sak Indonesia, khusus wedok-wedoke. Ngono to. Muslimate patahe to aja kere-keran oyokan partai mbulet gari gak karuan. Wis kene iki NU-ne Muhammadiyah padha ae. Wis saya malah sing akeh ngrungokno ngaji iki Muhammadiyah. Iki sing akeh anake Muhammadiyah ditata kabeh. Sik iso mlaku bareng soalnya wong buta NU lan buta Muhammadiyah. Buta gas, buta rem motor iku. Wis gas dibuak nggarai nabrak ya gak iso mlaku, rem dibuak nggarai macet ya marak natap-natap. Jadi kaya Lamongan paling sempurna ana NU-ne ana Muhammadiyah. Saiki mulai mlaku bareng ya. Bahkan kiai-kiai Muhammadiyah nek bingung teko ning Pondok Sunan Derajat Rembugan, apike kaya apa Pak Gopode. Lak penak ta mosok ngene kok gak iso. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika mangkara Al-Qur'an summaro'a anahatan utia afdal man utahe sapane wong kara iku maca man Al-Qur'an ing Qur'an sapane wong sing maca Qur'an summaro'a mau kari-kari ngrumangsani sapa man ro'a macam-macam ya ana ningali ana apa ngrumangsani sapa man anahatan sak temene wong suwiji sapane wong maca Quran to duwe perasaan ana wong utia iku den paringi sapa ahadan utia iku den paringi sapa ahadan afdola ing kelakuan kang luwih mulya afdola ing kelakuan kang luwih mulya mimma utia mimma saka Quran maknane Quran ya utia kang den paringi napa mah sapane wong sing maca Quran. Lah kok punya anggapan, punya perasaan ana kelakuan luwih apik timbang maca Quran. Kanjeng Nabi lho ngendi wae iki, awas lho. Sapane wong maca Quran dadakan duwe pendapat ana kelakuan luwih apik timbangane maca Quran. Fakotis tasghara muga teman-teman ngremehno sapa man. Sagira mak cilik ya, mapa kecil ngremehno sapa man. Ma ing Quran azza kang ngegungaken ing masapa Allah taala. Kita ini wajib apal iki lho, diapal cah sak artine ya.
mangkoro Al-Qur'an summaro'a anna ahatan utiya afdhala mimma utiya faqadis tasghara ma azzamahullah. Artine sapane wong sing maca Qur'an terus duwe pendapat nek ana wong nglakoni kelakuan luwih apik timbang maca Qur'an, berarti ngremehno Al-Qur'an, ngremehno barang sing dimulyakno Gusti Allah. Aja cahya nek sampeyan maca Qur'an kudu duwe pendapat iki gak ana tandingane, iki paling mulya. Wah, sing mulya ngapal alfiyah aja. Ya senajan nglakoni liya-liya tapi pendapat sampean sik mulyanan Al-Qur'an timbang alfiyah. Mulia Al-Quran dia maca sejarah sak piturute iki dawuh Kanjeng Nabi ngono wajib apal ya kanggo pedoman sama-sama itu diapalo sak artine. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ngendika maneh ya, ma min syafi'in afdola manzilatan indallah minal Qur'an. Ma min syafi'in ora ono min syafi'in apa perkara kang bisa mitulungi, perkara kang mitulungi nyafaati cara Arab cara mitulungi kelakuan sing iso nulungi sampeyan nalikane kesulitan khususnya bisa nang akhirate gak ono apa afdola kang luwih mulya. Apane itu takmim ya tamyiz takmim apane manzilatan derajate indallah mungguhe Allah gak ana sing iso nulungi sampeyan iso nyafaati sampean sing luwih mulya derajate mungguhe Gusti Allah minal Qur'an ngungkuli maca Al-Qur'an. Minal Qur'an ngungkuli maca Al-Qur'an. Wes dawuh Kanjeng Nabi lho dieling-eling lho. Saman butuh ditulungi cah. Besok nalikane mlebu swarga nek gak oleh syafaat, gak oleh pitulung gak iso mlebu swarga. Nah supaya iso mlebu swarga sampean butuh ana sing nulungi. Sapa sing nulungi? Sing iso nulungi menungso besok no akhirate gak ana ngungkuli Al-Qur'an. Ngungkuli maca Al-Qur'an, bukan Qur'ane dicekal, bukan, ngungkuli maca Al-Qur'an. Wes jo leren-leren lho wedok-wedok timbangane sek napa nduk. Timbangane nganggur, dalu-dalu maca Qur'an yo, cek besok sampean oleh syafaate Al-Qur'an. Nggih. Lah nabiyen ora nabi sik kalah mbare Al-Qur'an. Nek ape nulungi sampean, tulung Quran sing nulungi. Wala malaken lakno ora malaikat kalah mbek Al-Qur'an. Wala malaken malaikat Jibril Mikail kalah mbek Al-Qur'an. Wala ghairi lan ora liyane malaikat lan liyane. Dadi sing iso mitulungi sampean bisa ana akhirat gak ana ngungkuli maca Al-Qur'an. Apa maneh kate apal Al-Qur'an. Diapalno cahya saitik-saitik kaya kene biyen. Apalno sing wajib sampean apa? Juz 30 juz amma. Ayo juz amma apalno ya. Mulai amma yatasaalun sampai minal jinnati wan nas. Apal kabeh. Diapalno pelan-pelan sing ndek-ndek didhisikno bangsa kulu didhisikno tabat landek lah iki nak apa iki nak sisi rodok dawa pelan-pelan aja nganti dikongkon yo apalno Al-Qur'an timbangane nganggur ngapalno Al-Qur'an gaya apa oleh-oleh lulus teko pondok S2 apal Al-Qur'an ngapalane pirang-pirang tahun gak apa-apa iki rungokno. Soalnya apa toh? Gak ono sing iso nulungi sampean bisa nang akhirat ngungkuli Al-Qur'an. Malaikat kalah. Lah iki wele-wele dawuh Kanjeng Nabi no, ape apa? Iku dadi kaya-kaya cah kasarane apa cah? Wong nek kapan pinter maca Qur'an gak kira mlebu neraka. Quran gak rido nek ana wong apal pinter Qur'an diobongno geni neraka. Qur'ane ngamuk, malaikat ditempiling.
Babiku apalno Qur'ane pelan-pelan engko sampe maknanane sampe ngartenane. Waqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aidon halimane kanjeng pengendika maneh ya. Laukanal Qur'an fi ihabin ma massad dunar. Iku sindiran iku. Laukana lamun ono Al-Qur'an apa Qur'an iku fi ihabin ing dalem wis dimakna-makna murad ya ing dalem kulite menungso no. Ing dalem kulite menungso mamasat mongko ora ngeneki tak rubah ihab maknane gak padha mbek kiai iku aku kan tak rubahi kok ke bahasa saiki gak padha zaman kiai iku. Mamasat mongko ora bakal ngobong ngono ya ngeneki ora bakal ngobong hu ing ihab anar apa geni neraka. Upamane menungsa ku pinter maca Quran sampe disindir Quran iku nang nggone lho awake menungso gak kira menungso mlebu neraka. Maknane ihab macam-macam lho. Maknane apa sing pantes? Oh ihab mosok no kulit, wong bocah manase kulit ya gak mungkin no. Ihab nondi ya maksudnya no akale. Nek kapan lho akale menungso iku pinter maca Quran gak bakal menungso mlebu neraka. Nek nafsiri diwolak-walik ya wong sing pinter maca Quran gak kira mlebu neraka. Wis sampean ja ora apa ke dalil sampe dicontokno kulite menungso yo gak mungkin. Kan ditafsiri tulisan Al-Qur'an ditulis no opare lulang lho keliru iku mau ihab bukan makna ditulis no lulang Qur'ane tapi ihab iku sampean pinter maca Qur'an ta hafal Qur'an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng ngendika maneh ya. Innallaha azza wa jalla qara'a Toha wa Yasin. Iki sindiran lho cah ngene iki. Saking jerone sampai Gusti Allah kanjeng Nabi ngendika ngono. Innallaha sak temene Gusti Allah azza wa jalla. Maha luhur sapa Allah lan maha agung sapa Allah azza wa jalla. Diwolak-walik ya kena. Gusti Allah iku qara maca sapa Allah. Gusti Allah maca ta. Lho kak sindiran iki. Toha ing surat Toha. Wa Yasin surat Yasin. Gusti Allah iku maca surat Toha, maca surat Yasin. Qabla ayakhluqa sadurunge yen gawe sapa Allah. Qabla ayakhluqa sadurunge ento gawe sapa Allah al-khalqa ing makhluk ya menungso. Gusti Allah durung gawe menungso, durung gawe Nabi Adam. Lu wis saben dina maca surat Toha, surat Yasin. Qab bi alfi amin kelawan 1000 tahun. 1000 tahun Gusti Allah durung gawe menungso. Gusti Allah maca surat Toha, surat Yasin iki sindiran ja. Sampean kabeh wis tak kandhani lho wajib sampean apal surat Yasin. Awas kabeh gak apal surat Yasin. Piye ngarep-ngarep hafal? Durung kudu sing apal. Surat Yasin diapalno cah yo enggal sak larik sampai apal. Pokoknya kene nodong sampean kabeh sebagai murid-muridku sampean wajib apal surat Yasin. Nek sampean apal surat Yasin sukses dunyane, sukses akhirate sampean. Surat Yasin Toha nomor 2, surat Yasin. Pak penak ta diapalno cilik-cilik iku alon-alon. Nyicil taca sedina 5 ayat. Rong dina 10 ayat. Lho 50 dina gak akeh. Surat Yasin diapalno lan diwaca saben dina. Nek iso esuk sore ping sak karepe. Kok surat Yasin niku alate Gusti Allah.
sing didono ring alam donya supaya sampean sukses donyane sukses akhirate liwat surat Yasin. Yasin itu persane Al-Qur'an. Jadi kitab sak jagat sing 144.000 diperes karek papat Quran, Zabur, Taurat, Injil. Papat diperes jadi Al-Qur'an. Al-Qur'an diperes jadi surat Yasin, yes. Jadi surat Yasin persane Al-Qur'an sampean wajib apal. Rungono wedok-wedok wajib apal surat Yasin kok Al-Qur'an. Wajib apal surat Yasin. Diwaca nek iso ben esuk sore. Niki nek kene mau terus falamma sami'at nalikane krungu al malaikatu sama malaikat para malaikat krungu Gusti Allah maca surat Toha, surat Yasin. Mulai durung gawe menungso kolat mongko bejo sapa malaikat. Falamma sami'at al-Qur'ana ing Qur'an. Lho Qur'an dadak niki. Bareng malaikat krungu Gusti Allah maca Qur'an, krungu wacan maca Al-Qur'an kolat ngucap malaikat. Lho kok ono dadakan tuba bejo banget jarung Jawa bejo kemayangan. Bejo banget li ummatin kedue umat. Yunzalu kang den turunaken alaihim ing atase umat apa hadza ikilah Al-Qur'an. Malaikat bareng ngerti Gusti Allah wis selalu maca Al-Qur'an sadurunge Gusti Allah gawe menungso. Malaikat ngomong bejo banget yo umat sing besok keturunan Al-Qur'an. Sapa? Sampean bejo banget jare malaikat kok sampean sing dituruni Al-Qur'an. Dipelajari alon-alon, aja ngenteni diulangi lho, belajar dhewe nok kamare, belajar nok kamare. Lah gitu gampangane. Watuba li ajwafin, watubalan bejo banget li ajwafin, maring jeroan-jeroan makna asli jane ya. Sapa? Ya rohani maksudnya ajrofin. Maring jeroan-jeroan air rohani. Tahmilu hadza. Tahmilu kang apal sapa ajwaf hadza ikilah Quran. Bejo banget nek ana menungso apal Al-Qur'an. Sapa? Ya sampean senajan gak kabeh kulune lumayan. Bejo banget wong sing apal Al-Qur'an. Watuba di alsinatin bejo banget di alsinatin kedua pira-pira cangkem lisan itu cangkem kedua pira cangkem tamtiku biakang moco sopo alsinah moco sopo cangkem ya alsinah tamtiku makna ngucap hadza ikilah Al-Qur'an. Bejo banget yo nek ana cangkem sing gelem maca Qur'an. Kanjeng Nabi sing ngendika lho cah diteni kowe sing uripe diapalae tuba li alsinatin tamtiku bihada. Bejo banget nek ana cangkem sing gelem maca Quran. Awas lho sampe gak iso ngarteni saite-saite diwaca ya diwolak-walik dimaknani to diarteni alon-alon kanggo cekelan sampai tuwa dipelajari sampai iso. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika maneh yaqulullah ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala dawuh ngendika man syaghalahu qiraatul Qur'an an du'ai wa mas'alati aqtaitu man utai sapene wong iku syaghalahu qiraatul Qur'an iku nungkulaken makna asli iku nungkulaken ing man qiraatul Qur'an apa maca Qur'an. Sapa wong sing mentingno maca Qur'ane kena iku mentingno ing man apa qiraat kena
Wong sing maca Quran gak leren-leren wis dipentingno, ditungkulno anduae ninggalno sanga ndonga marang ingsun. Ingsun Allah lho. Gusti Allah sing ngendika, wis sampe gak sempat njaluk ring aku. Maca Quran naik siang dan malam gak tau njaluk dhuwit ta. Njaluk bojo ta njaluk apa? Wa mas'alati lan njaluk marang ingsun padha ya doa mbek masalah. Wa mas'alat yang njaluk marang ingsun bagaimana nek ana wong sing gak leren-leren maca Quran wis gak ada njaluk ngene njaluk ngono, gak ada njaluk swarga, gak ada njaluk ganjaran maca Quran ae. Gusti Allah sing ngendika cah, akta itu mongko paring sapa ingsun Allah. Akta itu mongko paring sapa ingsun Allah lho, ingsun macam-macam hu ikman. Wong bakal tak paringi afdola sawabin sawabi syakirin ing mulyane sawabi syakirin ganjarane wong kang matur kasun kabeh api-api kelakuan iku sampean matur kasun alhamdulillah iku arep matur kasun iku api-api kelakuan ana sing ngungkuli apa wis maca Quran bae siang dan malam iku luwih gedhe derajate, luwih mulya timbang wong sing matur kasun ring Gusti Allah. Garis besare gak ana kelakuan sing mulyane ngungkuli maca Quran. Alalai wiritan gak karan wis nggih tarekat dhewe-dhewe. Tarekat apa? Tarekat maca Quran. Saiki nanggone kula nisdahi lawas laporan mbek aku ya. Masjid mergo rata-rata Muhammadiyah apa wiritan istighosah sungkan saya tarekote maca Quran ya ayo karek gak ngaku maca Quran ya giliran kono maca kabeh ngrungokno gak maca kabeh ngrungokno dadi gentenan tarekot maca Quran sitok maca kabeh ngrungokno kabeh nggo Quran lak penak ta iso meraktekno kira-kira. Nah iku kena ketok mono sae iku. Wong Kecamatan Brondong, ayo sampean tarekat maca Quran giliran iku apike kelakuan. Ya apa sing gak iso ya gradul ngono. Mbane piye maneh wis tuwa nang gak iso, tapi kan belajar. Gak ro artine gak iso ya wis piye maneh kadung tuwa. Pero artine Al-Qur'an mondok kowe sampeyan ngene iki. Cek iso maknani iso ngarteni. Kadung tuwa wis gak usah maca bae Quran. Ditata. Kaya wong Kecamatan Brondong ngadakno tarekat maca Quran. Malah lapor aku jangan sing melo. Kekno Pak Gua apik ya iku sing hebat iki tarekat maca Quran. Begitulah gampangane. Terusé wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal quluba tasda kama tasdaul hadid innal quluba sak temene pira-pira ati ya kenek akal ya kenek sak pira-pira ati ya menungso sing nang jerone ati ya tasda iku bisa nai apa golok nai ngerti wesi nek kenek kotor iso nai tayengen kama tasdak kaya oleh nai al hadid apa wesi wesi sama geletakno peluruan kena banyu segara nai wesi cak iso nai kotore kamu pakat saya atine menungso ya iso nai kaya wesi ayo kaya apa nek ati sama nai kaya wesi nek wesi lah diobong iso resik nah ati sing naik dinampakno fakilah mongko den dawakan yakni Rasulillah kanjeng Nabi ditakoni para sahabat wa malan iku apa jila wa utawi bersih kulub ngono ya bersih kulub kanjeng Nabi carane bersih ati sanga nai kaya apa nek ati kula nai nek wesi karuan diobong resik tayenge nah nek ati kula nai diresiki ngangge napa kanjeng Nabi
Faqala sapa Rasulullah kanjeng Nabi ngendika, oh nek ngresiki ati sing nai, ati sing nakal sing beling, gak ana meneh dalan paling canggih ngungkuli tilawatul Quran, maca Quran. Maca Quran yo iku iso ngresiki ati sing kotor-kotor, go dosane wong maca Quran iku resik sedaya. Gak ana dosa gak remuk kepules maca Quran. Sing dosane akeh beling jeleren-leren maca Al-Qur'an. Ya maca alon-alon ta cah. Nek kapan gak apal ya sing apal Fatihah, Qul Tabat, Inna Athainal apal ta. Sing apal-apal iku. Nek kapan gak nggawa Al-Qur'an nggawa sak karepe, milih ndi sak karepe. Nek ditata dhewe. Apa maneh cah sing iso nggarai ati sing beling iso waras. Wa dzikrul maut lan eling mati. Lah supaya eling mati ku yo besok nek sampean nek omah lho cah, nek ana tanggane mati sampean melok nekani. Apa maneh tanggane mati lho digoreng kuburan sampe melok mikul nyekeli cek eling-eling sampean bisa apa dipikul kaya iku kabeh ape dipikul besok. Sitok-sitok wedok gak ana dipikul mergo mati. Wong ape mati kok petentang. Lho, nek iso cah nek ana ngubur wong mati, sampean bagian nyekel ngedono. Cek eling nek sampean ape mati, wedok aja lho. Melok ngedono, melok nguruki ya aku bisa diuruki kaya iki. Ngono kok petete wis eling nek ana wong mati wa zikrul maut ngono eling mati. Lak penak ta? Tapi sampean tak kandhani wong mati no alam kubur iku cah sek durung diputusi lho. Sek iso ditambahi ganjarane, sek iso ditambahi dosane. Miturut tinggalan nok donyane. Sebab iku paling nemen butuh sedekah gak ana ngukuli wong mati sing gek tas mati. Wone gek 2 dina, 3 dina, sae 7 dina. Dadi ana mati disedekahi yo nek iso sampai 7 dina. Sedekah apa? Maca Qul, maca Fatihah, maca tahlilan. Terus aja lali nek mari ngomong, ya Allah kula maca Qul tahlilan ganjarane sampean paringno dateng mbah kula sing pun sedo nek mbahe. Nek gak krenteke ati tok wis iso. Krenteke ati, ayo maca tahlilan krenteke ati kanggo sapa? Muga-muga diparingno wong sing wis mati. Iso aja. Iku ganjarane gedhe. Jare Kanjeng Nabi wong mati no alam kubure. Iku lir kadheong kelem nok tengahing segara, kecambang lah susah setengah mati tau urip. Diadakan nemu kayu jati. Sing ngambang terus digandoli. Alhamdulillah gak sida mati. Nemu kayu jati tak gandoli. Seneng setengah mati. Ana sing luwih seneng jare Kanjeng Nabi sapa? Wong mati didongakno. Apane wong mati karek diselameti. Wong mati ditahlilno. Iku masyaallah senenge setengah mati. Nek wong mati ini seneng iso menguap. Iso ngontone aura-aura, pemancar, biyon-biyon. Sing mlayu ring alam donya ndoleki keluargane sing nyelameti iku mau. Lho. Iki kabeh lho keterane. Gak ana nolongso nek ana wong mati, tangganan wong mati sing kene dislameti oleh ganjaran pirang sing sitoke mongo gak apa-apa. Nangis. Ya laitani. Gusti kebuangeten keluarga kula gak gelem nyelameti aku. Wis kabehmu critakno dhewe, pomongno kene bab iku zikrul maut. Eling mati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innallaha sak temene Gusti Allah iku asadda dzam ila qari'il Quran. Asadda luwih nemen sapa Allah uzunan ila qari'il Quran min sahibil qainah ila qainati. Udhane kuping, udunan oleh ngrungokno
Gusti Allah kok nemen banget apane uzunan oleh ngrungokno, semane kuping ya. Gusti Allah ngrungokno banget ila qoriil Quran mari wong kang maca Quran. Nek ana bocah maca Quran Gusti Allah ngrungokno, sambung gelombange mbek Gusti Allah. Min sahibil qainah tinimbang wong kang ngrungokno biduan-biduan ya qainahe. Ila qainatihi maring biduane ana nyanyian ana biduan. Maring nyanyiane ngono bae gak padha ya sahibil qainah. Min sahibil qainah kang biduan-biduan ila qainati maring nyanyiane sahibil qainah gak padha maneh. Wah, sampean kapan yang ngrungokno nyanyian Ida Laila, mbek ndiluk mbek mantuk-mantuk. Ana sing luwih nemen ngungkuli wong ngrungokno penyanyi pacare, penyanyi kesenengane sapa? Gusti Allah ngrungokno maca Quran. Sahibil qainah ila qainati iku ditafsiri dhewe engko ya dirubah-rubah maknane gak apa-apa. Ditata dhewe. Qala Ibnu Mas'ud ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud iku sekretaris Kanjeng Nabi Abdullah ibn Mas'ud. Idza aradtumul ilma fansurul Quran. Idza aradtum nalikane ngarepno sira kabeh al ilma ing ilmu. Fansuru Al-Quran, maknanya nasara itu gak padha lho ya, nyebar-nyebar ya. Nek sampean apa cah? Fansuru mongko belajar sira kabeh Al-Qur'an ing Quran. Nasara nyebar-nyebarno. Nek wis pinter diwaca, mare fansuru, nek durung pinter belajar. Cah sama nalikane kepengin pinter temenan lho. Sing seneng maca Al-Qur'an. Jo leren-leren maca Quran niatin ndonga supaya cek pinter. Nek ditafsiri maneh nek sampeyan pinter sampean kudu mempelajari Al-Qur'an. Fansuru maknane macem-macem. Belajar maknani, belajar ngarteni Quran. Fa inna fi sa'tamani ku dalam Quran ilmul awalin ta ilmune wong biyen kabeh mulai Nabi Adam wal akhirah wong kari kabeh durung lahir. Quran itu kena dalile mulai Nabi Adam sampai dina kiamat. Quran kena dalile wong Amerika sampai Jawa. Opane Cina Londo, ayo dolekin Al-Quran. Tugasnya sampean goca. Sing apa mempelajari Al-Quran lho terus engko diceritakno lho dalile gawe pesawat ngene, dalile gawe kok ngene, sampean sing tugas engko mempelajari Al-Qur'an. Wis aja wedi-wedi lah cah. Aja wedi dawuhe Kanjeng Nabi man fassarul Qur'an bi ra'yi iku wong sing goblok. Lah, usana ngartekno Qur'an ya keliru kabeh. Sampean kan pinter go mondok. Ayo SD SMP Surabaya nafsiri Qur'an yo keliru sedaya. Siji Pondok Sunan Derajat masa SMP Sunan Derajat kan diulangi maca Quran. Penak ta gampang. Quran iku ilmune wong biyen sampai dina kiamat ana kabeh. Iki pedoman kabeh ilmu apa mulai gawe pesawat sampai gawe onde-onde. Wa qala ngendika sapa Amr bin As. Iki Amr bin As yo padha maneh sekretaris Kanjeng Nabi maneh. Bukan Umar lho, Amr. Amr bin As ngendika kullu ayatin fil Qur'an darajatun fil jannah wa misbahu buyutikum kullu ayatin te saben-saben saayat saben-saben saayat fil Qur'an dalam Qur'an iku lho wis saben-saben saayat iku darajatun dadi tingkatan fil jannah ing dalam swarga. Derajat itu tingkatan. Saayat be sama maca Al-Qur'an, wah derajat sampean tingkatan sampean luwih mundhak nok swargane. Pengen dhuwur swargane aja leren-leren maca Qur'an. Ya saayat Fatihah 7 ayat.
saben-saben saayat songo maca Quran bakal ngunggahno derajate wong mau nok swargane. Kanjeng Nabi sing ngendike Amr bin As ngendika, sekretaris Kanjeng Nabi. Wa misbahu buyutikum lan lampune pira-pira omah sira kabeh. Nek omah digunakno kanggo maca Quran padha kaya omah ana lampune padang. Lah omah kok bengi-bengi gak ana lampune peteng dedet. Iku gak tau ge maca Quran. Sing sering ya maca Quran nok omahe, maca Quran nok gotakane saiki supaya omahe cek bersinar. Besok dititeni kabeh iki dawuh para sekretaris Kanjeng Nabi. Sekretaris nomor 1 sapa? Wa qala ngendika sapa Abu Hurairah. Abu Hurairah sekretaris nomor 1. Sing nyateti hadis Kanjeng Nabi ku Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah ngendika, innal baita sak temene omah alladzi yutla kang den waca innal baita alladzi yutla gak penak ya fil Quran ittasa'a bi ali wa kasil khairi. Sopanane hadis bae Allah dia kang diwaca piye cah gak kena dimaknani ning ngene innal baita alladzi yutla wis dikira-kira be ya tulis nok ndure alladzi yutla Quran fihi ngono ya nok ndure alladzi yutlal Qur'anu fi ini gak ngono gak nek diwaca cah. Innal baita sak temene omah alladzi yutla kang den waca apa Al-Qur'anu Qur'an fi ing dalem bait niku. Nyolok moto keliru nulise mbok sing nyetak mesti apa omah-omah sing dikak kanggone maca Qur'an itasa'a bi ahli moko jembar apa bait bi ahli kang keluargane bait. Wah omah sing digunakno kanggo maca Quran bakal jembar keluargane gemah ripah loh jinawi jare saiki. Tapi sing seneng maca Quran nang jero omahe lho. Wa kasirun khairulan akeh apa khairu kebagusaning baitna. Kebagusane no omahmu apik. Ayo nek omah kok beling-beling anak-anake lah gak tau dige maca Quran iku. Saiki mbok iya wong blimbing, wong brondong, aku lak apal sak aku wong lor. Qur'ane omah iku sing sering ge maca Qur'an. Sing maca sapa ya bojone sing wedok sing lanang lunga jaring ring tengah segara. Mbek ngenteni bojone maca Qur'an. Soale miturut dawuh iki sekretaris Kanjeng Nabi omah sing digawe maca Quran iku akeh kebagusane gemah ripah lo jinawi gampangane. Wa hadaratul malaikah lan nekani hu ing bait ing omah. Nekani hu ing omah sapa al malaikatu malaikat. Malaikat gruduk-gruduk teko rono kabeh. Oleh barokah. Wa kharajat mindus syaiton lan metu mindus sanga bet sanga omah metu sanga omah asyaitonu sapa setane lunga sedaya. Omah sing bek setan gunakno kanggo apa cek ilang setane maca Quran. Sampe ngetokno swara ya maca Quran, setan-setan lunga sedaya, malaikat-malaikat do teka. Kebagusane ngumpul sedaya blaine lunga. Mergo apa? Omahe digunakno kanggo maca Quran. Wa anal bait sak temene omah alladzi la yutla kang ora digunakno maca. Kang ora den waca kenek fi ing dalem bait Al-Qur'an apa Qur'an. Omah-omah sing gak digunakno maca Qur'an
penyanyian Indonesia Raya baik terus-terusan gak tahu dia maca Quran. Bagaimana doko bi ahlihi, mongko rupek sapa man bi ahli klan keluargane man, keluargane rupek, sandang pangane angel, bingung gak karuan, muka omahe gak tahu digunakno maca Quran. Waqalla khairu waqalla lan sithik, lan sithik apa khairu kebagusane bet, wis gak ana apike blas omah sing gak tahu ge maca Quran. Wa kharajat lan metu mindu sanga bet sanga omah. Sapa al malaikatu malaikate gak gelem mara metu kabeh, mulai jare malaikat pulang mergo apa? Mergo omahe gak tau digawe maca Quran. Tapi sing paling bahaya wa hadaratu syaiton, lan nekani hu ing bet sapa syaiton, para setan kabeh. Setane gembrudu ngebeki omah sing gak tau digawe maca Quran. Yud itani dica tutukan sampai titik kan terus waqala ngendika sapa Sayyidina Ali karramallahu wajah. Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi ya sekretaris Kanjeng Nabi. Man utahe sapane wong qara iku maca man Al-Qur'ana ing Qur'an, sapane wong sing maca Qur'an. Wa halu taman ko imun ku ngadeg fi sholati ing dalam salat, sapane wong sing nalikane salat ngadeg maca Qur'an. Senajan gak apal yang nggo Quran gak apa-apa lho sampean sembahyang sunat maca Quran. Merek buka nglempir gak batal asal gak nemen-nemen mbek maca Quran. Wong sing ngadeg maca Quran dalam keadaan salat kana mongko ana. Man kana iku ana. Kana iku ana lahu kedue man. Kana iku ana lahu kedue man bikulli harfin saben-saben sak huruf. Mi'atu hasanatin apa 100 kebagusan, tiap-tiap sak huruf ja oleh 100 kebagusan. Kurang piye? Kurang akeh. Nah, ya tumbuk-tumbuk ganjaran sampean saben sak huruf. Alif lam mim 3 huruf 300 kebagusan. Pun siji titeni caki sing ngomong sekretaris Kanjeng Nabi. Wa man utahe sapane wong qara iku maca manhu ing Quran, sapane wong sing maca Quran. Wa halu taiman ku jalisun ku lungguh fi sholati ing dalam waktu salat sunat iki. Salat sunat iku lungguh kenek lho ja, nek pegel ngadeg gak apa-apa, tarawih mbek lungguh oleh. Siji sembahyang fardu nek gak loro gak oleh sembahyang lungguh, sembahyang turu, tapi nek kapan sembahyang sunat mbek turu oleh. Sapane wong sing tenguk-tenguk nalikane salat tur maca Quran. Falahu moko iku kedue man bikulli harfin saben-saben sak huruf khamsuna hasanah utahe 50 kebagusan. Wong nek kapan maca Quran karo salat dalam keadaan lungguh saben-saben sak huruf oleh 50 kebagusan. Kurang menak. Lu ngene kok gak gelem praktekno, bodoh banget. Nanti praktekno, cek sugih no akhirate. Terus ayat waman utahe sapane wong qara iku maca manhu ing Quran, sapane wong sing maca Quran. Maca Quran fi ghairi salat ing dalem jabane salat. Gak salat maca Quran, moyo sampean. Tapi wawa hale utai maniku ala wudu yang atasin duwe wudu, wong duwe wudu mengko nyekel mushaf. Bagaimana? Fahomsun wa isruna mengko oleh ganjaran 5 lan 20 apane hasanatan kebagusane. Oleh ganjaran selawi. Tiap-tiap sak huruf oleh selawi. Sapa? Wong sing maca Quran gak duwe wudu.
penak tiap-tiap sahur oleh ganjaran selawe karek ngitung ae. Iku nek dhewe wudu cah kliru. Wong sing maca Quran duwe wudu di luar salat tiap-tiap sak huruf oleh ganjaran selawe. Dhewe wudu lho kliru mau. Siji maneh wa manutahe sapane wong ora maca manduwe ing Quran ala ghairi wudu'e ning atase ora duwe wudu. Lah iki wong gak duwe wudu kaya sama mari ngentut terus maca Quran. Gak duwe wudu. Bagaimana hasilnya? Fa asyru hasanatin mongko 10 kebagusan. Tiap-tiap sak huruf oleh 10 kebagusan karek ngitung. Banyak cara cahya kanggo sampean cek sugih nok swarga. Kesugihana swarga engko ganjarane gak karuan akeh. Iki di antara cara sing supaya sampean caleh ganjaran gak karuan liwat Al-Qur'an. Wa makana wa mautai maca Quran. Wa mautai maca Quran kana iku ana apa ma. Ana iku fi qiyamil lail dalam ibadah dalu, sembayang sunat dalu ya nek. Maca Quran sing diwaca karo sembayang sunat dalu, mbek lungguh ya kenek lho. Duwe ngatik ya kenek, pirang rakaat sak karepe, aja kere-keran kaya peciran. Ora 8 12 iya kono. Ana maneh 20 parepmu kono. Wis pokoke sampeyan gelem ibadah dalu. Lah kok datang gelem maca Quran, ya ikulah fawa utai ma iku afdalul luweh utama. Kelakuan sing paling mulya tangi dalu. Terus maca Quran dalam keadaan salat sunat. Krungu itu kesempatan mondok cahya, kesempatan gunane kanggo golek ganjaran saakeh-akeh lho. Liwat apa? Maca Quran. Ngene kono omah corona goblok. Lah iya ana pondok penake kaya ngene kok dadakan gak mondok mergo jare wedi corona. Wis titik. Khoslatani utawi iki ana tingkah loro. Tudkhilani bakal mlebokno apa khoslatani al jannata ing swarga. Ana tingkah loro iso ndadekno sampean sukses. Titeni aja sampe dilalekno. Apa itu tingkah loro, kelakuan loro? Diriwayatno wa an Abdillah ibnu Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika khoslatani ana tingkah loro au kala utawa ngendika sapa Rasulullah khullatani maknane padha tingkah loro kelakuan loro la yuhafidu orang jogo alaihi ma ing atase khoslatani sapa abdun muslimun kawula kang Islam illa dakhala angin mlebu sapa abdun aljannata ing swarga. Ana kelakuan loro kenek menungso gelem jogo dipraktekno temen bakal mlebu swarga. Sampeyan kabeh sing rata-rata sek kepengin swarga donya sukses nok donyane baru swarga akhirat. Nyatane ndongane ngono Rabbana atina fid dunya didhisikno baru wa fil akhirati dikarekno. Iki nek digawe swarga donya. Kalau titeni ana kelakuan loro jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem njogo sampean bakal sukses. Nok donyane sukses nok akhirate. Apa kelakuan loro iku huma utahe khoslatani yasirun ku sithik banget entenge setengah mati kucing iso nglakoni saking entenge. Waman utahe sapane wong yakmal iku praktekno man bima ing khoslatani qalilun iku butuh waktu saithik. Wah nek dipraktekno waktune wis gak ana sak jendikan
saking sediluke kelakuane enteng, waktune mek sediluk lha iso ndadekno sampean bakal sukses dunyane, sukses akhirate. Apa itu? Yusabbihu, maca subhanallah sapa mandubura kulli sholatin sause saben-saben sembahyang asron ping 10. Jono hadis dhewe lho, gak padha sing ping 33 siji maneh critane. Wa yahmid lan mujiman Allah ing Gusti Allah asron ping 10. Maca al wa yahmid lan maca alhamdulillah soman yahmidillah ya asron ping 10. Wa yukabir lan maca Allahu akbar man asron ping 10. Fadzalika utai mengkono-mengkono jumlah iku khamsuna ping 50. Wa mi'ah bil lisan wa alfun wa khamsi'a fil mizan. Wa yukabbir arba'an wa salasina idza akhadha maja'ahu. Niki sakjane hadis iki sek kawitan kok disempurnakno sampai dadi sempurna. Wami ahlan ping 100 bilisani kelawan cangkemi. Wa alfun wa khamsimi'ah lan 1500 fil mizan ing dalam timbangane. Karena apa kok 1500? Soalnya ben siji ditulis 10 berarti 150 malah dadi 1500. Wa yukabilan maca Allah akbar man arba'an wa salasina ping 34. Ila akhadha nalikane mapan man maja'u nggon turune man wa yahmilan mujiman salasan wasane ping 33. Wa yusabbih lan maca tasbih man salasan wasane ping 33. Wa dzalika uta mengkono-mengkono jumlah iku mi'ah 100 bilisan kelawan cangkem. Wa alfun lan 1000 fil mizan ing dalam timbangane. Faqat raaitu teman-teman ningali ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakit ngitungi kanjeng Nabi karo ngitung karo mundeli tangane ngene namanya siji loro itu namanya yakit. Nah ing jumlahe ngono gak repot-repot. Wes ki durung sempurna tapi diartekno sebagian dhisik. Dadi gampangane garis besare begitulah. Wong iku nalikane maca apa-apa iku nek maca pisan ditulis 10 karo Gusti Allah. Sehingga maca ping 100 jumlahe padha karo 1000. Nek macane iku ping oparane iku 150 diitung padha karo 1500. Iki garis besar baik begini yo. Nek sampean kepengin dadi wong bejo sampai dunyane sukses, akhirate sukses. Nek iso aja nganti lali sampean gunakno wiritan macam 3. Siji subhanallah, loro alhamdulillah, 3 Allahu akbar. Wes iku 3 iku.
iku nek diwaca karo ngetokno swara iki iso ngetokno aura gak karuan. Lah dijaga waktune siji nek ape turu, loro nalikane mari sembahyang. Iku garis besare begitulah engko dadi sampeyan dawuh Kanjeng Nabi no hadis liya. Sapira akeh dosane menungso senajan lir kadya sakake banyu segara. Asal wong nek mari sembahyang gelem maca subhanallah subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 34, jumlahe 100 ditulis 1000. Lak gampang ta? Ngono pe sapa kok gak iso. Wong mau bakal sapirake dosane disepuro kabeh sehingga bisa nang akhirat gak usah mlebu neraka, langsung mlebu swarga. Siji. Nomor loro, aja lali sama nalikane ape turu. Garis besare bae sampean maca dhisik subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 34. Wong bakal diparingi sukses nok donyane gampang sembarang kalire, sandang pangane gampang. Nek ape turu karo mari sembayang iku nek gak diartekno ngono mbingungi iku. Soale hadis iki pirang-pirang tapi nek kene disingkat-singkat gak karuan. Lah gampang. Sampeyan pengen sukses nok donyane, sukses nok akhirate, totone ape turu karo mari sembayang. Tasbih kuwi diitung 33 tambah gantelane 34 apa ta? Lho karepe enak no. Pisoi dadakan. Wong tasbih ge ngitung kok dipisoi. Garwane Kanjeng Nabi lak nganggo wiji kurma, diitung subhanallah sampai setengah ngantuk. Nek iso ya sing tata krama nek ape turu macane madhep ngulon dhisik mbek lungguh. Allahu akbar. Wis nek iso ditutup Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukrata wa asila luwih sempurna. Kono hadis ora gandengane ngono. Nek ape turu, ayo sapa kitab cicir disimpen kok dibalekno. Ngono ae guyon kitab cicir. Nek ape turu diteni wedok-wedok, wong het oleh. Gak apa-apa. Senajan kek bancar-bancare hete karo maca. Tapi nek sembayang gak oleh, wiritane oleh. Gak melok sembayang, mari melok wiritan subhanallah Allahu akbar. Iki lah carane supaya sampean iso mlebu swarga donyane, mlebu swarga akhirate. Iku diantarane donga-dongane kaya mengkono ceritane. Bahkan Kanjeng Nabi biyen ya karo yakin karo ngitung subhanallah. Sing penak ya iki lho, telu subhanallah iki telu. Alhamdulillah telu. Lho engko nek balik berarti 30 karek nambahi 33 penak. Ngene gak usah tasbih-tasbihan. Teruse dawuh Kanjeng Nabi. Qalu ngendika para sahabat ya Rasulullah. Kaifa huma yasirun. Kaifa iku dos pundi huma utawi khoslatani. Rujuk muka pas ya, tingkah loro. Yang sirung ku sithik banget. Waman utai sapane wong yak mal nglakoni man bima kelan khoslatani qalilun ku sithik banget. Kanjeng Nabi kelakuane enteng ngono, kok mboten enten sing purun nglampahi. Padahal khasiate luar biasa. Wong enteng ngono kelakuane kok ganjarane gedhe ngono Kanjeng Nabi, kok aneh. Lho ngono kok angel sing nglakoni lan opo Kanjeng Nabi? Ayo sampean kabeh nek ape turu tau maca lah gak? Nek gak ngaku lho, padahal khasiate luar biasa.
nek mari sembayang lali, mari sembayang nang Mekah tambah lali. Ya hadis sahih kabeh lho ini. Enteng lakonane gedhe fadilahe tapi saitik sing praktekno. Mergo apa? Qala Rasulullah ngene yo. Kelakuan sing enteng-enteng tapi akeh banget wong sing gak gelem praktekno ku sebabe. Yakti nekani sapa hadukum, yakti nekani ahadakum ing salah suwijining sira kabeh. Yakni ngarep nekani nabi asyaitonu sapa setan. Fi manami ing dalam arep turune ahadukum. Nalikane sampean ape turu, oh setan wis teko, nglamun weling pacare sampe keturun lali wiritane. Lak ngono eling mbokne apa maneh kate ape mulai eling wedhuse. Fayunawwimahu mongko yunawwim iku kaya cah cilik diuru-uru cek nang turu. Apa nek cara makna saiki? Fayunawwimahu mongko ngantukaken ya ngene ya. Ngantukaken sapa setan du ing ahadun cek ngantuk diuru-uru jare aja nguru-uru. Oh sak durunge sampean turu setan wis teko, ana petugas khusus setan. Piye bisane samane ape turu gak wiritan. Qabla ayakula sadurunge ento ngucap ahadukum ing donga mau. Memang begitu, setan itu ono profesor dokter setan sing tugasnya mek siji. Nek sama nape turu disebuli cek ngantuk malah mikir gak karuan saya gak sempat maca iki. Padahal sama nek gelem maca subhanallah alhamdulillah akbar saben nape turu dijamin sampean bakal gampang sembarang kalire. Tapi kenapa kok bocah sakmene akeh sing maca paling siji loro kadang lali pisan soal ana setan-setan sing ditugasno ngalang-alangi sampean cek gak maca. Tugasnya setan begitu, meliwat nafsu. Wong nek ape itu nglamun eling sing gak karo-karo angel sing gelem wiritan. Nek ape turu siji dawuhe kanjeng nomor loro wayak dilenekani sapa setan du ing ahadukum fi sholatihi ing dalam sholati ahadukum fayudzakir mongko ngelingaken ahad sapa setan du ing ahadukum hajata ing kebutuhane ahadukum qabla ayyakula sadurunge ento ngucap ahadukum ing donga mau. Semono go nalikane sampean mari salat eling sing gak karuan kesusu eling pitike eling wedhuse eling sapine gak sempat mari sembayang wiritan lamcing mari salam pelencing gak sempat maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33. Iku kelakuan sing enteng tapi gak dilakoni mergo apa? Mergo setane gedhi-gedhi. Dadi setan ana ganjaran sing gedhi, bonus-bonus teko Gusti Allah biasa dialang-alangi. Di antarane wiritane ape turu karo wiritane mari sembayang. Cukup maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33, tapi padha lali gak ana sing mraktekno. Malah ana maneh saiki jarene dilarang wiritane mari sembayang. Alasanane ayo fa idza qudiyatis shalah fantasiru. Nek sembayang wis buyar, nek sembayang wis mari buyar gak diwaca karo kawitane. Iku ceritane lak ngene ta, ceritane biyen Jumatan iku yo asale padha karo sembayang riyaya. Sembayange didhisikno, khutbahe dikarekno. Semere lak ngono. Tapi mergo akeh dagangan
gelep Kanjeng Nabi ngimami sembahyang Jumatan bareng khutbah buyar ngurusi penggaweane dhewe-dhewe. Suwise to dirubah. Jumatan niku khutbah didhisikno, sembayang dikarekno, terus Kanjeng Nabi ngendika, fa idza qudiyatis shalah fantasiru. Nek wis mari sembayang ya buyar-buyar mergawe ya sak karepmu. Bukan buyar-buyar iku wajib buyar ngono, musana lamcing goblok karene. Sapa sing ngono iku? Sampe wiritan gak oleh. Lho, lah ngene iki. Wong sing mari sembayang gelem maca subhanallah ping 33, Allah akbar ping 33. Alhamdulillah ping 33 sampai wajib mlebu swarga nggo dosane disepuro sedaya. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika. Kadang-kadang dilalekno, menungso dikandani gak dirungokno. Aja emosi lah, gunane apa emosi. Supaya cek maca dikoordinir imame karo nggo maca sak tasbih. Subhanallah, Allah. Aja cepet-cepet ya. Allah tak karo alhamdulillah. Alon-alon, Allahu Akbar, Allah kesusu apa tajah kok sampe gak karo bongkah pucuke imame buantere lambene double bisa nambah gak karuan. Rawahu Tirmidzi nyritakno yang hadis sapa Imam Tirmidzi wa Abu Daud wa qala Abu Daud hasanun sahihun hadis sahih lagi. Wa Nasa'i Ibnu Hibban wa zata nambah Ibnu Hibban. Wa ayyukum mutain dinding sira kabeh ya malikum praktekno ayyu fil yaumi dalam sedina wal lailati semuanya wa ayyum ya'malu fil yaumi kok alfun aja alfan ning 1000 ngono kan wa khamsimi'ati sayi'ah 500 kaelekan. Soalnya nek kapan sampean macane ping 150 dosa sampean 1500 di sepuro. Sapa tau nglakoni dosa 1500? Angel. Dadi kejaba sampean oleh ganjaran dosane di sepuro. Lah supaya cek iso nglakoni padha karo jumlah sing akeh, nglakoni siji ditulis sedoso. Lah ngono jarene nek nggone dawuhe Kanjeng Nabi. Nah, kejaba oleh ganjaran sedoso, dosa sampean sedoso di sepuro mergo nglakoni siji. Iku sajane hadise simpang siur mergo satu dengan yang lain berkait, tapi tak jelentreno supaya cek gampang dirungokno menungso, cek gak membingungkan. Kaya dieling-eling, dipraktekno, aja sampe dilalekno. Lah iki saiki ganti soal jawab. Apakah anak SLTA, SMK itu? Banyak orang mengatakan bahwa uang bisa apa? Uang bejo, uang bejo iku kalah karo uang pinter. Apakah benar dan bagaimana menjadi uang sing bejo? Mohon penjelasan. Yo iya lo bolak-balik wong pinter iku menangan. Wong bejo nek gak iso mraktekno kalah mbek wong pinter. Iku akeh banget contone gak karuan akeh. Dadi wong pinter iku jarene Kanjeng Nabi sampe ngendika aku gawok yo. Wong pinter iku ngene tepak, ngene tepak. Ngene tepak ya dapak wong apes ngene, wong bodho ngene salah, ngene salah, ngono salah, ngono salah. Katane iso dadi wong bejo nang pinter pisan. Wong pinter iso nentokno. Contoh paling cilik wong pinter ring Tuban numpak sepeda motor. Wong pinter nek nggone tugu menggok ngidul mergo
ngerti nek ngulon dilarang, masih wong bejo nang goblok nggo sepeda motor ing Tuban, nggo motor ing Tuban nok tuku langsung ngulon cekel polisi, masih bejo goblok gak ngerti larangan ya ngono. Dadi bagaimanapun contone wong pinter iku sek slamet rata-rata, tapi nek wong bodoh gek nyupir motor bae gak slamet. Sopo lah ana supirku anyar ayo kadang gak ngaku lah gak ngerti nok Tuban dilarak ae kenceng ngulon gak gelem menggok ngidul ya kena cekal polisi. Untungnya polisine kenal aku lho Pak Yai apa supirku goblok Pak sepurone nggih ya jajal gak aku kok isone iku arek supir goblok. Lho kalah karo supir masih bejo kalah mbek supir pinter iku gek nyupir wis terusno dhewe. Memang iya wong pinter iku menangan anggih sampean kaya apa. Lho sampean kalah mbek aku lungguh ngisor kabeh, aku lungguh dhuwur dhewenan ana ngombene pisan lho. Sampean gak ana ngombene banyak goblok sih ane. Nang pinter ya ngene pinter cek dadi mulya. Kok temen iya nek temen-temen wong pinter iso ngalahno wong bejo, aja maneh wong bodoh. Anggih sampean kaya apa? Apabila ada seorang yang menikah dan mas kawinnya berupa muknah, dan muknah itu dipakai sang istri sudah terlalu kecil, tidak muat, kemudian apakah boleh muknah itu diberikan kepada orang lain? Oleh katean yo tandane wong nyengit iki apa? Wong rabi lah mas kawine lah kok dadaan rukoh. Mas kawine Quran iku wong nyengit. Wedok-wedok tak kandhani yo nek sampean gelem dilaki mas kawine paling saithik 20 juta. 30 juta. Ojo gelem mas kawin murah-murahan. Sing goblok sampean kok mosok mas kawin kudung 5.000 pisan. Padha ngombe sitok ya tidak sitok. Jo gelem. Kalau sing larang. Bila perlu mas kawin ini piro sapi 20 kayak ngono ta. Salah kadek lanang, gawane rabi, gawane mas kawin aja dek rabi. Kaya Mbak Rudi, lho kayak ngono ta. Kebangetan aja wedok-wedok mosok mas kawine apa? Mas kawine alat salat iku arane wong nyengit. Alat salat iku regane jepiro? Nek pasar lagi mek 5.000 pisan. Mas kawin kok alat salat. Ya mas sak kilo ta mas 2 kilo ngono lho. Aja geleman aja wedok-wedok iku. Mas kawine murah ya yo ae. Aja gelem sing larang. Salahe kare dadi lanang wani rabi kudu wani mas kawin yang mahal kaya no Arab Saudi. Cara cek lanang-lanang gak rabi sampai tua kapok rasakno. Sing wedok kenemenen niku ngeyel gak mas kawinan gelem. Mas kawin ya nek wis sampean tampa, sampean wenane bojo sampean oleh. Sampean di mas kawine 10 juta ditampa. Sama lebokno tas sampean, bahan jero kamar, lho Kang tak kei 9 juta oleh. Lah balik maneh 1 juta tuh kono bakso. Ngono ta. Diwenakno sing lanang be oleh apa maneh diwenakno koncone. Sampeyan di mas kawini alat salat, sampean tampa. Ana tangga sampean gak duwe ruko, wenakno boleh, ndak apa-apa. Dudu kok mas kawin ora dicekel sampai mati gak, kadang ali-ali. Wo. Ndak mas kawin diwenakno wong liya iku oleh. Bahkan nek ngono wenakno wong liya mas kawin sampean aja dikenang-kenangan barang. Wis gak usah wenakno tanggane nek di mas kawine akeh dum ring kanca-kancane sing gak ndek dhuwit iku baru namanya tata kramane apik. Habislah soalane karena sudah habis. Jadi kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di kajian lensa ilmu. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Harapan dan doa kami semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kesehatan, limpahan rezeki, panjang umur serta ampunan untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah kita simak bersama kajian lensa ilmu. Kajian Ki Haji Abdul Ghafur, pengasuh pondok pesantren Lamongan. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.